suarane gak ono lang. Suarane kudu gak ono. Sik terusan rong dina kok suarane gak ono. Gak mancing iwake kotok nek segara akeh paling. Gak pusingos areke situk nek Mojokerto akeh tugali. Akeh Mojokerto punalae wakeh. Meri wakeh. Mula dulur ayo sing ati pedal gedhe kena pagune wis kadung ngombe irek wong wedok wayahe suwaya pinarak ingkang sekeca mirengaken kidongan langit biru madong sepayung kemebyaring kilat madangi donya iyo ayo nyuwun sewu kawula ngedong pok menawi lepat nyuwun gong kewajibane wong urip ana ngalam donya kudu nglakoni limang perkara sing nomor siji kudu menembanang sing kuwasa mano otariran aneh agama sing nomor loro kudu bakti nang wong tuwa aja lali bakti nang mara tuwa sebab wong tuwa iku sing ngoker jiwa raga nek mara tuwa sing aneh dono rasa iya awake ya iyo eleng-eleng para manungsa lar estri lan tuwa eling ana tibalan balane
kawasa yen wis budal arang kena semoyo tumpakane karet Jawa jojokane arah omah kuwa ditumpake arah anjang de ora siram kembang tangga arah padha nyawang padha nangis kaya awon nambah nyambut dhewe tiup kroko iya Mbak Gini kanca-kancane nek arete-rete anake apa penok gak mole sebab pengopo anane kok mulai kurang oleh duwe nek arete-rete maneh lodol anake apa penok gak mole ya cak keting aku gak boleh sebab ping ngopo anane gak boleh kurang oleh kaya ana rete-rete maneh bak ya cak sabto anake apa penok gak mole sebab ping ngopo anane kok gak mulai